Wilujeng pepanggihan sugeng dalu sutresna budaya pripun kabaripun? Mugi-mugi tansah sehat tanpa obat, lemu tanpa jamu, lan seger tanpa dokter. Ing kalodhangan dalu menika kula badhe maosaken crita cekak kanthi ira-iraan merga dicidrani kaserat dening Sri Astuti kapethik saking kulawarti panyebar semangat nomor 37 sedasa September tahun 2011. Monggo sutresna budaya mugi-mugi panjenengan tansah sehat tanpa obat, lemu tanpa jamu, lan seger tanpa dokter. Sugeng midhangetaken. Jasim isih percaya marang Ipah bojone. Nalika ing sawijining dina, Samsuri mampir menyang sawahe lan ngandhakake yen dheweke mentas wae weruh slamet mindak-mindik metu saka omahe kanthi liwat lawang mburi. Nalika ngenterake sarapan menyang sawah, Ipah uga ora nuduhake owah-owahan. Dheweke teka pas wektu kaya dina-dina sadurunge. Esme kang tansah ndadekake dhekek pipine tetep manis lan tulus. Nanging Jasim uga sujana nalika Samsuri nyegat dheweke ing dina sabanjure. "Saka ngendi, Sim?" pitakone Samsuri. "Saka kutha. Nginep ana kono." "Iya, sewengi. Keneng apa?" Samsuri ndingkluk, katon ragu-ragu arep kandha. "Ana apa, Sam?" Jasim ndesek merga penasaran. Sadurunge mangsuli, Samsuri mandeng Jasim tanpa kedep. "Aku weruh slamet metu saka omahmu sadurunge subuh mau." "Sam?" Jasim kanthi refleks nyengkrem tangane Samsuri. Mripate mandeng tajem. Samsuri ambekan dawa. "Aja percaya dhisik karo omonganku, Sim. Iki lagi pandugaku wae. Luwih becik buktekno dhewe." Cengkremane tangane Jasim sansaya rusa ing lengene Samsuri. Alon-alon Samsuri nguculi lengene. "Apuranen aku, Sim. Minangka kanca wiwit cilik, aku ora tega nyawang kowe dicidrani." Kandhene Samsuri karo ngusapi tangane kang katon abang. Teka ing omah, Jasim nyoba ngukui kapercayane marang Ipah. Nanging ing sisih liya, batine uga kepengin mbuktekake apa kang dilapurake Samsuri. Dheweke mlebu menyang kamar. Mbok menawa ing kene dheweke bisa ngambu ganda asing. Sabanjure menyang ruang tamu. Mripate tansah nyawang barang kang ana ing kono. Ing asbak ora ana tegesan rokok. Dheweke ngerti slamet iku perokok berat. Ora ana. Sakabehe kaya biasane, Ipah isih tetep natakake mangan. Ipah jedul lungguh ing sisih Jasim. "Ayo mangan, Kang. Mumpung isih anget," pangajake. "Kowe durung mangan?" pitakone Jasim. "Durung, ngenteni sampeyan, Kang." Jasim meneng sedelut. Apa iya wanita setya kaya Ipah mentolo nyidrani? "Ayo to, Kang. Aku wis luwe," pangajake Ipah meneh. Jasim age-age ngadeg saka kursi lan ngetutake bojone tumuju meja mangan. Dheweke cukup rahab anggone mangan. Bengine ing peturon, Ipah gocekan kenceng ing rangkulane Jasim. Dibarengi pangrengek, ngrengek ngajak salulut. Jasim ora tega nulak, nadyan ana rasa sungkan yen kelingan lapurane Samsuri mau. Sungkane dikira Ipah minangka rasa kentekan pangarep-arep. "Ora perlu kentekan pangarep-arep, Kang. Awake dhewe kudu terus ikhtiar."
Mbok menawa ing sawijining dina Gusti Allah uga bakal ngejabahi pambisike Ipah. Yen ora, kandhane Jasim karo Gemreneng. Dheweke eling kandhane dokter ing kutha Moawan. Pasrah wae marang Gusti Allah, aku bakal tetep bahagia yen pancen mangkono kersane. Krungu kandhane Ipah, batine Jasim ora percaya marang laporane Samsuri. Apa Samsuri ngapusi? Ah, dheweke kenal Samsuri wiwit cilik ing pesantren biyen. Kapusi, tumrape dheweke salah sawijining aib. Keneng apa dheweke duwe panemu mangkene? Jasim krasa sirahe abot. Sewu pitakonan desek ing uteke, nuntut wangsulan-wangsulan sing mesti. Nanging pikirane ora sanggup mangsuli. Sapa sing sanggup? Dheweke? Ya mung dheweke dhewe kang sanggup mangsuli. Mula Jasim duwe niat tangi tengah wengi mengko kanggo nyuwun wangsulane liwat salat tahajud. Apa kang dumadi dina candhake? Tumrape Jasim, mbok menawa salah sawijining wangsulan saka Gusti Allah. Karepake awan, Ipah teka rada kesusu ngliwati galengan sawah. Kang, Kang, pambengoke banter saka kaduhan. Ana apa, Pah? Jasim kaget. Dheweke nyawang Ipah ora nggawa wakul, lan wektune uga isih esuk. Tanpa ngenteni bojone minggir, Ipah njegurake sikile menyang lendut sawah. Ana apa to, Pah? Jasim isih gumun. Awake dhewe bakal duwe anak, Kang. Ujare Ipah sakwise nyedhek. Ambekane isih menggah-menggah. Duwe anak? Iya, mau aku menyang puskesmas, priksa. Lan asile, Kang, coba sampean cekel wetengku iki. Kandhane Ipah karo nggaret tangane Jasim lan nempelake menyang wetenge. Jasim isih durung plong, pikirane isih semrawut. Kandhane dokter langganane ing kutha wingi kebaki pikirane. Dokter iku wis menehi kepastian yen dheweke sing mandul, dudu Ipah. Apa mungkin? Kasunyatan iki nekakake maneka pitakonan. Jasim rumangsa ora duwe kuwanen mikirake bab-bab kang bisa nggugurake lembar-lembar kapercayane marang Ipah. Emoh mikirake perkara-perkara kang urat-arit kabagyan lan katentreman bale wismane saksuwene iki. Ning kasunyatane, pikiran-pikiran iku tansah ngepung uteke tanpa bisa ditulak. Apa iya ngandute bojone iki minangka nugraha utawa malah mala? Apa iya kang dikandhakake Samsuri iku bener? Ning bisa uga iki minangka mukjizat saka Kang Maha Kuwasa. Yo, kemungkinan kang pungkasan iki kang luwih patut diyakini. Keneng apa, Kang? Pitakone Ipah. Kang gumun weruh bojone ndomblong. Ah, ora apa-apa. Jasim gugup. Kowe meteng, Pah? Iya, Kang. Bidan Astiti kandha ngono. Wangsulane Ipah. Bener, Pah? Bener, Kang. Yo, iki kekuasaane Gusti Allah kang luwih kekuasaane dokter. Batine Jasim kanthi yakin. Keyakinan iku kang nyebabake Jasim gembira. Banjur dheweke ngrangkul bojone, guyu, cekakaan. Lan sak banjure Jasim bengoki wong-wong kang bener macul ana ing sawah. Hei Gatot, Rokim, aku arep duwe anak kaya kowe. Sak banjure dheweke gendong Ipah lan jumangkah tumuju pinggir sawah. Ayo, awake dhewe bali. Sak teruse, sakwise kudunake Ipah ing galengan. Ing sak dawane dalan nganti tekan omah, Jasim tansah ngabarake kandhutane bojone saben ketemu wong. Mula nalika tekan omah, kabar yen Ipah ngandhut wis sumebar nganti tekan pelosok desa. Lan sisane dina iku banjur dintekake ing kamar. Tengah wengi sadurunge adzan subuh, Jasim tangi kaya biasane.
Weruh Ipah ora ana ing sandinge, dheweke ora sujana. Merga pancen biasane Ipah tansah tangi luwih dhisik saperlu cethik geni ing pawon. Nalika Jasim jumangkah tumuju kamar mandi, ngliwati pawon, Ipah ora katon ing kono. Mbok menawa menyang jaba methik tomat utawa lombok ing kebon mburi. Batine Jasim nalika nyawang lawang pawon menga. Sakbanjure Jasim nerusake jumangkahe tumuju kamar mandi. Nanging jangkae kandhek. Nalika ujug-ujug kupinge krungu swara wong bisik-bisik. Rasa penasarane jurung langkai supaya ndelik ana sak mburine lawang pawon. Lan swara bisik-bisik iku sansa cetha keprungu. "Wis to, Kang, mengko disawang wong." Keprungu swara saka omong-omongan iku. Kupinge Jasim ora bisa kliru. Nangkep swara iku minangka suarane Ipah. "Mengko Kang Jasim menyang kalangan, mengko awan mrene yo." Pambisike swara wong kang padha. Ana njaba Ipah karo sapa? Jasim ora kepengin weruh. Age-age dheweke ngalih ngedoi lawang pawon. Ora sida menyang kamar mandi kaya niat sak kawit. Ning bali menyang kamar tidur lan ngletak. Mripate diremake, nyoba nahan hawa panas ing atine. Wawa kang nglelekake niate kanggo wudu lan salat. Lan nalika iku Gusti Allah dilelekake. Pambisike setan keprungu banter ing kupinge. Setan pancen ora nate menehi kalodhangan kang apik marang manungsa. Saka kalangan aku arep menyang ngunut lan terus bablas menyang ngemplak. Mbok menawa uga bablas nagih menyang kutha. Kandhane Jasim marang bojone nalika sarapan esuk. "Kok akeh sing kudu diparani, Kang? Balimu mengko kapan?" "Iya, sato iwen ing kalangan ora duwe nepsu mangan. Sawah-sawah ing ngunut wiwit diserang omo. Mbok menawa bubar maghrib mengko lagi bali." Wangsulane Jasim ngapusi. Ipah ora komentar meneh. Jasim uga age-age entekake sarapane. Dheweke rumangsa omahe saiki krasa sumuk, panas dening dosa-dosa kang disumet bojone. Sakbanjure mlebu kamar, beresake perlengkapan kang perlu digawa lan dilebokake menyang jero tas. Bubar kuwi, Jasim banjur geblas lunga tanpa bali. Cutha.